sampai nabo piye ngomong ngawarani kula Mbak Petro foto enak ini enak wong isa barang rumah yo dolanan tuh iya hiburan ku penting ya nyambut gawe ya luwih penting lho ngono nang ngarani ngomong yo kula penak sambutan yang berani mah karimu kari cawang sinawang ngono lho urip ora gawe susah-susah oh dinikmati ngono lho ya ora perlu izin-izin kejuto kopi izin lho barokah kalau disenengi ha nambah karo di seneng enak kepenak